Orang sombong to. Orang sombong ge murta kandang alor. Apal rika Kang. Oh iya nyung biasa markiri pengantin nang kono. Walah kulina. Mbak Indah, Cih. katuran jumeneng sumangga minangkani pamundutan iki saking dulur-dulur saking Bandung. Nggih Rama Pinandita Soekarno ugi kadang-kadangipun ngersakaken tali janjine. Diurut kacang mangke pamundutan sanesipun mangga. Salam-salam dhisin Mbak Kayu. Najan. Cih, selamat malam. Bapak Ibu niki sampun ngantuk dereng niki Pak Bu. Oh, dereng. Warga tesi mriki seger. Alhamdulillah niki penontonnya tesi kata. temenan. Oh nggih. Monggo Romo Monggo, Pak D. Pinandita. Semangat ya pendemungku sing wetan nggih. Ning ora mentit mbok wengi iki. Pendemungku sing wetan. Alajan. Oh, aman ya. Hati-hati. Pripun Pak D? Oh Mas Dalang, Dalem sing nyuwun lagu lali janjine jane Yumini kon munggah e. Oh, Sinten? Yumini. Yumini sing njaluk. Sumini. Iya. Oh, Bu Sumini. Pundi biayenipun? Pundi? Monggo Bu, monggo digawekna Monggo, support Ibu. ayo. Ayo Bu Sumini. Monggo Bu Sumini. Kersa mboten? Pripun Mboten Bu kersa? Sumini? Oh nggih wakil Rama Pinandita Soekarno. Eng. Nuwun sewu Rama Pinandita Soekarno niku kali Mbak Indah nggih. Oke Ajeng. nyawer. Oh, alajan. Nggih, mangga Siap, lagune siap. Lali Lali Janjine. Janjine. Nggih. Bu Sumini mboten niki nggih? Mboten, nah mirsani mawon. Nggih. Ayo Mbak. Monggo Mas. Ayo. Monggo Pak D. Matur suwun. Dina Minggu sitaku ngombe ngajak Monggo dibablasna larase diwaling slendro. Lagune gelang kalung pamundutan. Saking pepundhut Bunda. Warga masyarakat RT 3 RW kali. Kadung dandan kope ora Lagu niki lali janjine
walik larase slendro gelang kalung. Di medlek. Ngene iki diterasaken. Nggih, mangga. Janjane kopene ngerti galagatu yukiani hatiku sejana Ayo toh, Matur suwun Pak De. Matur nuwun Romo Minadika Soekarno. Ayo yo. Gelang kalung saking warga RT 3 RW kalih. Ayo yo. Bareng kadang-kadang Dharma Loka Indonesia. Gelang kalung sing tak koko Uwe kanjong ari lewi yang kok inyong. Apa sliramu raketun marakasa urip ana kudu susah dilakoni rezeki ana sing ngeriki Pamundutan iki saking Sih. Bu Sumini nggih monggo niki nggih. Heeh, Bu Sumini lali Kali. janjine. Nggih, gelang kalung niki pamundutane warga masyarakat RT 3 RW kali. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah sampun. Setunggal bakal setunggal dipinangkani nggih. Sih. Nggih, Mbak Indah nggih. Pokoknya sending rata. Jon